badhe napa modele badhe piye bentuke wong iki sing diomongno iki donya sebenarnya. Masalah akhirat iso dhewe. Ngoten to. Enten to bayi lahir nurung ngempet iso isine beras. Kan bener sakit ta? Mersani malih srengenge. Mulai jemudul saking brang wetan nggih. Tanpa bisa dilihat perjalanannya, tapi mengke dalu kok saka teko kulon. Nggih. Sinten sing menjalankan? Pasti ada. Nah, ngoten lho. Mangane Sesi Bakir kali Sabdo Palonayo Ginggong niku sampe Sesi Bakir niku takluk teng ngersane Sabdo Palonayo Ginggong kan perkara ngoten niku. Yang dilihat hanya dhahir Sesi Bakir tidak batin. Akhirnya dia kejodher pranyoto kapitayan Jawa niku sak temene senajan rano kahanan wis percaya anane pangeran sing damel contoh napa baita utawa prau nalika piyambakipun wonten pucukipun redi niku gunung nggih mergi napa wekdal niku perang ageng-agengan sami saking punggawa Sabdo Palonayo Ginggong kathah ingkang pejah saking punggawane Sesi Bakir nggih pinten ewu sing degugur. Akhirnya kita bisa mengasuh dan gini pucuke gunung niku wau mirsani wonten baita mlampah. Nah karena sing dipikir Sesi Bakir niku mungkin wekdal niku hanya syariat. Dari kejauhan tidak ada manusia kok di situ ada perahu mlampah. Berarti nek ngoten niku sing nglampahaken Gusti Allah kan ngoten mawon. Sesi Bakir Mbak Sabdo Palonayo Ginggong mboten ngaten. Tidak mungkin ada perahu berjalan di situ kalau tidak ada manusia. Karena kalaupun itu dijalankan oleh Allah itu tajali manusia yang menjalankan. Akhirnya nopo? Akhirnya sami-sami sepakat ngrembug. Nggih agami, nggih budaya. Nanti ceritane ngoten ora kok terus kaya sing diceritakno niku seolah-olah wong Jawa saking gobloke ngoten. Terus wong Jawa niku urung ana aturan agama terus ora percaya pangeran ngoten. Justru wong Jawa niki tasawufe luwih dhuwur timbangane wong-wong manca niku. Wong manca niku bahkan niru wong Jawa ben iso tasawuf. Nanti mereka niku hanya sandangan luar tapi nek mriki niku jasad sing diudi. Batin. Batin. Nah, iki jasad kan meliputi batin lan sapanunggalane. Tapi nggih ngantos sak niki jenenge wong Jawa dipesno terus. Seolah-olah wong sak niki seolah-olah wong Jawa niku wong goblok sing ora ngerti ketuhanan, sing ora ngerti syukur ten pangeran, bahkan sing wong Jawa dhewe niku wani ngelek-ngelek wong Jawa. Kathah to sing penceramah-penceramah niku dianggap primitif ngoten. Ah, ngoten. Seolah-olah wong Jawa niku saking bodhone. Nah, nek dalu niku ten gene desa Siloliman. Siloliman ya. Ten daerah anu Mojokerto Padarno. Jadi ada salah satu sesepuh, dia bisa menjelaskan dengan sangat rasional bahwa kalau Indonesia ini mau membuat gerakan membakar dupa bersama-sama, tak akan pernah ada Pak Gebluk satupun yang bisa menyerang manusia dengan sangat masuk akal, kata Nurul. Ya, ini pun dilebet-lebetan akal, ya sakit mawon, ya. Begini apa berita apa malah ini Pak Gebluk ya. Pak Gebluk ini kan wedi kali panas. Ya tiba-tiba disemprot apa? Disinfektan. Nah, tiba-tiba disemprot niku mesti ini kan anek wonten gerakan niku umpami niku saged diiyakan ngoten nggih. Mungkin tanpa niku nggih saged. Tapi Pak Geblok kan ratahan panas. Nggih, nggih, nggih. Nah, niku masalah rasio. Tapi kan wangsul malih kali sing damel. Nah, kenapa Gusti niku ndamel ngeten niki? Mungkin nggih pun sukeren nyawang tingkah lakune menungso niki lho. Ketok iman nanging nggih kosong, ketok percaya nanging nggih mek lambene tok. Mungkin niku dengan cara seperti ini karepe niku ngen-ngen uripe tenanan. Makane dikeki rasa wedi niku. Berarti nek ngoten kekuatane menungso niku tetep kalah kalau kekuatane pangeran.
nyatane pun pinten tahun musibah niki. Nggih. Dengan daya upaya manusia saged nyernakno. Mboten saged ta? Karepe kan ngoten. Ngaku cinta tapi cuman ngasih tulisan I love you gak gelem rapi. Jadi mulane tokno kekuatanmu, jajal sak pira. Ngoten lho nggih. Intine mboten usah ragu. Langsung tegel kok. Nggih mesti dipun ngaten. Mending kafir sekalian daripada ngaku beriman macam-macam dengan Tuhan. Mengenai kalian kata-kata yang ini namung ikrar. Ikrar itu hanya mengucapkan, tapi gak iso mek intisari ne ucapan niku wae. Bahkan sampai syahadat piyambak niku lho. Hanya ikrar yang digembar-gemburno. Tapi makna dari syahadat, makna dari syahid piyambak diartikan macam-macam. Mateni wong kok syahid. Namung di materi syahid niku syahadat dengan pengakuan orang ana zat sing maha agung kejaba zate pangeran. Orang ana menungso sing diutus kejaba utusan ngene iku Muhammad. Ana pun ngoten niku insyaallah syahid. Tegese di manapun kita sudah bersyahadat terus. Nggih. Saya syahid dengan kepentingane sak iki, Cok. Gue nggak apa-apa lebih lu aku sahid, kan kepentingan lah. Dan yang melu ini bener ya, apa-apa dan yang melu ini salah, kan ini gak sangit. Cara memandang dunia secara seimbang bagaimana, Pak? Karena kita kan tidak akan selamanya hidup di dunia, dan kadang-kadang kita mati-matian mengejar sesuatu yang sebenarnya gak akan kita bawa mati. Nah, ketahui pripun nih. Nek ngucapno mati ini gue yang kok sik tau urung wayahe. Jane tiang niku ngeten iki nggih polahe ngalor ngidul mencari ilmu niki urusan apa ta? Lak namung urusan donya ta? Berarti nek ngono nggih titah. Hanya mengerjakan perintah. Namung ngoten. Badhe napa modele badhe piye bentuke wong niki sing diomongno niki donya sebenarnya. Masalah akhirat iso dhewe. Ngoten. Enten tuh bayi lahir nurut ngempet kisau sini beras, kan betul sakit ta? Kamu kok pinter sejarah, pinter cerita sing nyebutakan. Sebenarnya bayi di dalam kandungan ibu ini pun nikmat, enten tuh. Tapi karena ono obo-obo kayak mbak Eba di luar akan dimijilakan saking gua garbo, napa sing terjadi? Pola nyungsang jungkir ta? Karena rasa takut, badhe pindah ten alam liyo. Napa wonten bayi merencanakan aku sebenarnya nang donya ku mobilku kudu telu. Terus aku kudu rabi 5. Wonten ta. Mobile telu rabi 5 niki lak nek pun kerja. Ngoten. Dadi ngeten iki sing diomong tentang donya. Mengke mati ora buwong tuwa ora wong usia semanten. Bayi niku saged mati. Dadi ora usah belajar tentang mati ini. Natural ngoten sing penting kan sak niki niku nek niki terus sae lakonono mergi becik niku bakal ketitik nek Allah bakal ketara ngoten mawon lho. Dadi ora usah bingung-bingung. Wong sak niki sik urip ngomong mati mum pati sak niki gelem ora. Ngoten lho. Jalan ngubur swarga ya apa swarga ya saged sing jalan bayangaken. Kok nek ora kecelik lho. Tapi mboten semerepe. Nanti niku carane. Sinten Pak ingkang paling terpengaruh ngene napa uripe Pak Darno niki selami gesang niki kok sates sak niki dados dalang niku kan mesti ada seseorang yang sangat berpengaruh dalam hidup panjenengan niku. Berpengaruh teng kula langsung niku bapak kula. Dalang ya. Dalang. Oh alah. Nah, keranten bapak kula niku karepe niku mumpun leres cara menyampaikan dakwah lewat wayang niku, tapi karena agamine nggih rada tipis jadi kurang pas. Bahkan sejarah-sejarah Islam awan kadang-kadang nyimpang. Nah, kula niku pun berusaha memperbarui niku wau. Mergi napa? Dasar kula niku seneng kalih wayang niku. Remen seni, remen nggih. Nah niki nggih ngoten, niki nggih merga kula niki nindakaken titah saking pangeran. Nggih. Nek kula ora dikersakno ngoten, belajar sampai
bener-bener tadi yura dadi dalang. Kamu kok lek di napa nggih istilahnya ditinggali saking kula belajar bapak kula mboten nate belajar kula. Kula hanya mengikuti melihat peran wayang niku wau kok kesengsem. Oh berarti nek ngene iki jane diisi ngeten. Akhire timbul nate kula kula kepengin kaya bapak kula tapi isine mau tak roba. Pak Layton tiang niku sakit ngawasi bongso-bongso halus niku napa mergi poso awake panas terus mesti otomatis medal napa pripun tak seline Pak. Sing gereng ngomong roh bongso halus dekne dhewe ta. Niku lho. Bahkan tiang-tiang ini sing terus dibuka aurane dan lain sebagainya niku sebenarnya kan hipnotis. Kadise pundi dalile pundi to enten tiang niku sakit ngeroi bongso halus. Halus nggak bisa dilihat, hanya bisa dirasakan karena di situ hanya aura. Lek jenengan semerap kados suwu ageng wangsul teng kene rasa gregete ati kalih rasa ketakutan sing berlebihan niku mergi napa krungu cerita awale nek gak diceritani wong sik enten kuburan enten grumbul sasak lho ora apa-apa. Tapi mungkin nek kelompok sanjang, Mas hati-hati nggih ten kawan kidul iki. Pasti jadi sugesti ngoten. Nah, kan ngoten dengan rasa takut akhirnya jenengan niku dengan sendirinya mindset ngoten. Nah. Sip iki. Masuk. Jadi gak ono, ono omahe kono ono wong wedok rambut rewe-rewe. Jenengan cerita ngoten, suatu saat keluarga niku karena rasa takut akan melihat seperti itu, tapi kan sugesti dhewe, kuatine dhewe. Nah, ngoten lho. Tidak tega awal, siapa sih yang gambar setan? Nah, gambar mesti anu untuk niring-niringnya. Nah, ini kenapa? Perlambang kekejaman dari setan itu. Nah, apakah setan pernah seperti itu? Intimidasi. Tidak awal, nah, setan itu mangan wong, ini bukan wonten. Ketika dia itu hanya disuruh untuk menggoda orang-orang yang beriman, nek, menurut agami. Tapi setelah menggoda apa? Ya, wes cel wong tugasku wes bar. Napa dia itu melok ana wong dino terus melak metingkring teng geger ngoten. Gawe apa dek tiap butuh iku? Berarti setan itu selama ini itu dikambing hitamkan ya. Rata-rata ngoten. Soale belum tentu enggak ada. Mulane dereng wonten kok apa setan ke menungson, sing wonten niku menungso ke setan. Mergi napa? Iki perkara le cahar curu ngomong wong ora salah disalah-salahno. Niku. Sampun kain. Ngobrolnya sudah cukup luar biasa. Ngobrol kali guyon. Ini istimewa. Matur suwun sangat Pak Darno. Nggih, sami-sami. Sehat selalu. Nggih, amin.